Suwe temen sih. Tintane mau, ora niat kok. A few moments later. Oh, wis sino diteko. Dengan Mas Japra. Yo, suwe temen sih. Iya Mas. Soalnya nedalan operasi polisi disuwi. Lah operasi opo? Operasi zebra Mas. Iki sing ngarang dhewe SIM. Ya duwe Mas. Lah kok wedi? Soalnya aku lagi zebra Mas. Iki mau dime kecepok. Mas, kucang piro? Iji. Sek. Oh iya bener Iji. Alah, maksudnya ki regane piro nek Pak Pranokti? Itu jalane piro? Oh alah. Namanya kondo dek wingi sore. Jangankan dek wingi sore, dek mau piye aku wis ngomong. Nek paring pucang bayare 30.000. Sampai ini paring gak rondo. 15.000 punjul 50 perak. Nyong kan rapake nggo rondone, Mas. Pak ngojek wae, tapi kok nek 30.000 ki koyo larang. Oleh ngenyar iki. Ya oleh Mas. Karo sampean nopo sih ora oleh. Oke, 15.000 piye wanira? Mosok semono. Lawe wis parah. Ya wis 30.000 mangkat. Aja semono ra Mas. 11 le. Ya wis oke wae Mas, tak bayar 15.000 sik. Lah engko nek wis tekan tak upahi 5.000 meneh. Piye? Dah, kan noki api arane. Ana upahe. Ayo. Iya Mas. Soalnya nedalan aduh. Orang aja dipil ae bocor. Nggak. Iya Mas. Soalnya nedalan Duit ge oh. Ah. Jadi karo de SIM. itu kan Mas. Oh alah. Nah ngomongnya dek wingi. Kurang. Masa semono. Lah saya wis parah. Ya aja semono ra. Plus kok. Hilang gue. Malan aku.